Jadi wis rek. Dadi tugase awake dhewe iku akeh. Iya. Tugase gak mek keamanan, cok. Ngomong cedhek mik ana lho. Tugase gak mek keamanan, cok. Tibake job-joban awak dhewe iki double-double bed ya. Mas yo gali kubur. Oh. Ya awake dhewe. Ronda ya awak dhewe. Mangkano. Tapi sing akeh, maksudnya sing hasil akeh iku gali kubur. Ya mesti ae lah, kan kerjane rada risikone kan tinggi. Lah iya pemene. Nggo ya akeh. Apa meneh gak ape mek wong loro tok. Wong mati awake dhewe oleh duwe. Iya. Siap oleh wong ana wong mati awake dhewe oleh duwe. Ngono iku. Makane aku ndonga. Heeh. Muga-muga bendina ana wong mati. Ngawur dungamu. Wong bendina ana wong mati kuwi malah dungamu elek bet-bet. Lah nek sing kepatene awakmu dhewe ya apa? Hah? Lah nek awakmu dhewe sing mati ya apa? Ya budal dhewe. Ngobrol-ngobrol dhewe. Ya iya aku wis tuku remut. Capi. Remut budal dhewe. Awakmu iki lho makammu mojo kakean guyon awakmu. Ya awakmu aja kakean guyon. Ngomong sak ngomong ku dijogo iki makammu gak apik. Ngene lho. Sirat. Kau sampeyan lho sik. Won yo katene lapo nang ngene omah yo. Ya preka sing ibu dak kok. Pun koyo kate balapan ae. Ngene lho. Awake dhewe iki. Bek. Nah, ngene. Bek. Oh, iki sing tak wae. Kuburan sak meme akene iki. Iya, ya. Nek gawe dhewe sing ngubur sapa? Lah iya. Sego. Halo. Pocok ana lho. Sing pengenane sing iko ah. Sing pengenane dikubur lho. Heeh. Iku kecelakaan. Kecelakaan. Itu, Bro. Peda pancar. Masalah ketobrok peda pancar lah lo sampai mati cek nemen nih. Ketobrok peda pancar mundur tanpa nitrat. Kon ngomong tak pacul kon ku. Ijo lah kok ditampani. Sing pojok kono iku. Ya, iku inginane korban kecelakaan. Kecelakaan mana ya? Apa itu? Mangan rawon. Sik ta labet. Apa mangan rawon kelakan daging. Jaremu kecelakaan. Kan kecelakaan kan gak mesti tabrakan. Segala sesuatu sing garakno celok, ciloko itu jenenge kecelakaan. Oh. Ah goblok iki kecelakaan mesti sepeda motor, mesti mobil gak mesti. Lah tak pikir kecelakaan ketobrok tak ketat. Nobrok ta kan ya iso. Ya apa rek arek-arek rek ana musike iku. Nek ngono lho ana tulisane. Weh. Ya apa rek? Wah. Aku terus. Iya. Ana tulisane iku. Blok goblok. Iya. Pusing aku. Ora tergantung nek aku ora belanja. Weh, korok. Buruk dialog, omong-omong aja. Menghadapi ketakutan itu gampang. Ya apa caranya, Pep? Lugu. Awakmu merem. Merem. Terus kupingmu tutupan. Ambek nyanyi sing mok senengi. Apa? Ambek nyanyi sing mok senengi. Nyanyi tak senengi. Yo. Tak apa? Mangku pura. Aku mau mangku pura. Nyanyi. Hah? Nyanyi. Oke. Ya apa perasaanmu ya, Pak?
ga? Rada enak. Enak kan? Iya. Iku lek diterusno gak ono rasa wedi. Ngene bet ya. Iya. Tak terusno bet ya. Iya. Aku pula. Oke. Makasih lo. Makasih ngono. Kecil mek kuku demek. Lek opo? Apa demek-demek iku? Gak demek apa-apa. Aku pura gak demek apa-apa. Mungga semelu. Kowe enak banget yo. Saya bet terus karo Robet. Heeh. Terus ditinggal Robet. Terus
tiba-tiba aku ku diwedeni karo pocongan. Lah iya, amal diwedeni pocongan sih. Kudune sampean gak percaya. Mosok ngono. Iku paling pocong bujuk-bujukan. Bujuk-bujukan opo? Sampeyan iki yo pocongan kok bujuk-bujukan. Iki ngono pocongan temenan, Pak Lur. Iku iso teror warga. Gawe ngono duwe warga iku lho. Ditendeni ngene-ngene. Kayak ngeprek wong yo. Wah. Gak iso duduk ngono. Mosok temenan gak percaya. Lho, kok gak percaya ya apa sampeyan iku? Nek pocong asli gak percaya aku. Lho. Wah. Hei. Ngono dhewe kok dipendeli iki lho. Lah kon nang diae mau ninggal aku. Kademen apa, Bet? Modelmu koyo wedu-wedu yo. Apa ta? Ya apa kon? Kon mau iku nang diae. Eh, kon mau nang diae, Bet? Nang di yo apa sih, Pul? Yo aku menunaikan kewajiban sebagai keamanan ronda. Yo ronda, yo ronda. Kancana tuh ditinggali jenan, nang kuburan. Aku itu mau gak maksud ninggal. Mergo kon wis menikmati enake nyanyi ya aku yo ngale. Yo wis menikmati nyanyi tak pikir aku nang sebelah. Eh lek awakmu ngale yo mbok tae deh. Ayo ngale. Ngono. Ngene Pak Lurah. Ha. Percaya gak percaya sampean kudu percaya. Ha, betul. Iki wong loro iki mau. Sopo jenenge? Sae. Awake dhewe lak mari ngubur. Sing jenenge Sidan iku. Sidan. Ha? Wildan. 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 Wildan iki masih. Iya. Sing arep sing mati ku lho. Iya, Wildan. Wildan jenenge. Arek kembar ku lho. Wildan, Wildan. Lah ya goblok. Arek kembar lho. Lah ya Wildan, Bet. Anake rebut ku lho. Wildan. Lah ya anake rebut mbek kari ku lho. Bet, Bet, lanjut to. Wildan, cuk. Sabar. Anake arek kembar ku sijine. Iya, Wildan iku sing mate. Sing gak bisu. Ya ya Wildan. Sing mati ku lho. Wildan, Bet. Ya, kan jelas aku. Heeh. Lanjutno. Ade ngobrol sapa? Bo. Ono jae masih kene masih cepet tuwek cepet matek konku. Lah kono dikandani Wildan, Wildan. Kok aja ngamuan, nek ngamuan kena setrup. Setrup, setrup. Wis, wis, lanjutno, lanjutno. Begitu jenazah iki mau ya. Sopo? Wildan. Gak pikir bebekmu. Entah kok ngene. Wildan iki mau kan lemah tak kerduk jegruk, jegruk, jegruk bolong kan ambek iki sapi ul iki kaipul ayo maye tak lebokno terus lebokno bleng tak lebokno pelung pelung nanggun tong sampah kok nang di kondok ya jelas di lebokno nanggune luangan lubang bekas galian oh iya lebokno nang luangan tak lebokno belum. Papan tak cukup. Jumlahe. Papan tak cukup. Kayak lho, kaya apa? Kayak ngamblengi awakmu. Goblok iki. Ya sing ditoto iku mau lho papan. Lah iya ditoto. Toto. Terus, mari ngono. Tak durunge tak adani. Ya apa adane? Nyai ronggeng. Mat. Ora adan takon adan ya kaya nang masjid iku. Begitu wis diuruk, ha? Terus diincepi. Iya. Jelek. Wih. Nggih. Ayo. Kon dijak ten sawah-sawah lho. Sik, Bet, iku mau mbok incepi apa? Mbok incep bapak niku mesti nakal niku, Bu. Takon langsung nggih. Sabtu kula ndani malih. Nggih. Jak tangga-tanggane. Sing kata nggih. Nggih. Iku sare mayit mumpir. Sik tak iku mau boncepi opo? Nguncalno opo iku? Nguncalno mercon oncal bet. Berbahaya. Ojo gak popo berbahaya sing sing berbahaya sing mati aku dhewe. Ojo. Kayak kon kok homo bet gilani bet. Kok apa temok-temok? Tak anu aku wis jenenge kaya sampe mati. Mama bet, aku ingin seloro kafe bet. Ini aja dipaksa tak bet. Wis tenu, ikhlas no. Loai, ikhlas no. Mayat iku mau wis diurus.
tak encepi jelep. Si boncepi apa? Tuku pahlawan. Masa tuku pahlawan sih? Maesan jumlahnya 16 cake. Isi sana jebrak noraimu. Ya lo wis mari tak kubur. Aku kan santai-santai pak. Gak langsung mulai. Dadak nono iku mau apa? Potong bebek angsa. Potongan. Potong bebek angsa. Masa di kuali. Nona minta ransa ransa buatkan nangkuk. Tidak dilanjut no si. Langsung. Lanjut. Muncul putih-putih. Putih-putih. Apa? Ketombe. Kok muncul putih-putih kok apa? Yo, iku mau lho. Copong. Pocong. Yo. Pocong. Pocong. Muncul tak toleh seret. Uwi. Apa nolak Rono? Kau ni tak ceritani. Lah kenapa dolar Rono? Duh, aku raimu. Kau koyo pocong iku. Raimu. Bet, tinggal nata. Mirip koyo iki pocong yo. Elak ini. Aku jalan tolong pok bet. Apa? Ternonak ngene dalan. Apa? Nang aspal tak get no raiku yo. Raih jelas pak. Mari ngono. Ketok pocong. Langsung raine ku pancen kaya kaya sing kaya dikubur iki. Wildan. Wildan. Dadi Wildan bangkit dari bubur. Kubur. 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 Kuburnya bubur. Apa mbok pangane bubure? Bangkit dari kubur. Dari kubur. Kuburnya. Terus iki wis jelas medeni wong kampung. Iki bayap, iki kudu diusut. Iki jenis arwah penisirin. Penasaran. Penasaran. Sanes penisiran. Ini silin. Penasaran ya. Penasaran. Iki ya apa solusine, Pak? Iki jelas Wildan iki mati dengan tidak hormat. Yo memang mati, mati kau. Tidak hormat sih, Bet. Iki sendake. Arwah penasaran iki lho. Mati tidak wajar. Tidak wajar. Oh, koyo nek mati sampai gendayangan. Ini harus dioprut. Usut. Diusut kudu dioprut. Harus diusut. Ya. Ya apa iki, Pak? Tapi ada gak duwe bukti. Ngene. Ngomong ora kon niku. Aku iki mikir, ya opo carane ngusut. Ayo kan ngono lho. Kok aku tumelo aku. Jadi warga sampean ta iki. Bukit mang warga ning ngetut tok ae. Omamu pengger ndi? Pojok dhewe. Pojok dhewe iki. Iya. Oh alah. Jawabmu iki sing penghuni wit rengen niku. Dudu. Sebelahe. Sebelahe. Iya. Ya ampun. Kon niku goblok bet. Iki ngono dudu apa mau penghuni dudu. Apa? Iki lon. Pasukan cendol dawet. Oh, tukang cendol. Iki ngono sobat ambiar. Bendino ambiar terus deh. Iya, Cak. Iya. Mangkane aja pacaran nek gak ambiar. Tulisane iki sobat ambiar berdiri sejak kayu bakar. Mangkupuran. Mantap. Saya pak, iki kudu diselesaikno pak. Iki kudu diselesaikno. Jadi nek mangkene arwah Wildan penasaran, iki pasti ono sebab musababe. Nah, iki aku diselidiki. Tol pak. Selidiki. Selidiki. Lah yo. Nah, apa sih diselidiki barangnya? Paling kon sing mateni. Kok aku lho. Lah kon meneng-menengan ae. Iya, kon gak gelem ngomong-ngomong apa? Ngaku. Iyo, ayo kon ngaku kan soal sing terakhir ketemu Mbak Wildan. Kon Mbak Wildan kan ngopi bareng. Ora seneng sih mrene. Mesti kok ora gelem mrene diterno ambek bapakmu kan gak ngono gojek to aku loro. Ayo kon. Paling kon soalnya kon utang. Yo. Terus akhirnya gak kebayar Wildan kok pateni yo. Akhirnya penasaran. Duduk. Ayo. Kembaranku paling. Eh? Kembaranku. Kon duwe kembaran. Iki salah. Lek awakmu duwe kembaran,
awakmu ana loro, remuk awake dhewe. Wong siji ae remuk are. Bengong ae oleh ndekek awakmu iki. Ambi dhek iki pejuang sejati. Wis Pak, ayo Pak. Wis ngene ae. Yo opo? Sing ngeru kronologine pertama. Sing kaono sing ngeru. Kaono sing ngeru. Iki mangane kudu lapor. Lapor ae nang sulit. Polisi. Yo laporen nang ngene polisi. Ha ya sampean iki nduwe keputusan. Sampean iki sebagai pimpinan nang ngene desa. Sampean yang punya wewenang untuk melakukan pelaporan. Sampai berita iki atau peristiwa iki sampai menyebar nang ngene kampung sebelah. Isis ya sampean. Isin. Hah? Isin. Polisi. Yo soalnya gak kelamben. Ya wis ngene lho maksudte, iku wis ayo diusut bareng-bareng. Aku tak nang ngene kantor polisi saiki tak laporan. Diusut bareng-bareng apa sampai langsung budal lo. Aku tak ngurus karo Robet, tak ngurus liyane. Lah ya wis, aku tak budal nang. Ya sampean budal. Wis, tak budal. Eh, melo, oh, aku ngurus awakmu jenengan iki pegel kok. Biasane kok lak ngono Pak Lu. Senengane kok. Wis ayo. Ya opo carane awake dhewe kudu iso nyekel pocong. Bet, pocong kok dicekel sih Bet. Kabeh nok carane pul. Lho kon kulo ngawur Bet, iku demit Bet. Lho, ngene lho aku. Yo apa rek iki rek? Gawe jaring. Ha. Lho, aku tak gawe jaring. Yo. Di mana pocong iku liwat kono? Ndelek pocongnya gak lewat kono. Engko lek pocong wis liwat kono. Misalkan iki. Jaring jupuken. Ha. Pocong langsung kukupet. Krokop. Iya. Pocong dikroko. Geretan. Digeret ya apa pocongnya tembus nyatek raiku Bet. Wah, ngono ku awan pocong ngawur. Ngono awake dhewe iso nyekel. Iki demit Bet, gak mungkin iso dicekel. Aja nyekel kon ngene tok lho, senet lewat tembus. Wong koyo tau ketemu pocong ae. Lho ya apa ora lah kok mbok tinggal wingi ku apa bengi-bengi. Iku tembus. Iku nembus kon ya apa? Bles ngene. Bles. Tak delok ngene selep. Moro-moro nang gurimu. Aran mesel. Moro-moro nang gurimu. Purel. Purel. Wis ayo. Kayak ngene iki. Bet. Bet. Nene bet. Wis jelas apa sing dadi isune wong kampung kene. Roy, Mas. Karo awakmu yo. Krungu dhewe kan. Ya. Apa sing dadi kersane warga kene? Sing digawe rasan-rasan ambek warga kampung kene. Ya. Nek bagiku sing jenenge pocong, setan. Bullshit. Gak ono. Ndang apa? Rasane-rasane penduduk itu. Oh, ya isu-isu pocong. Mangkane, lek aku ngurusnya gak percaya. Tapi, ngerti yo. Lek ono isu pocong ini, desa kan jadi sepi. Nah, bener sampean bos. Yo, ya bos. Berarti awak dhewe iso bebas ngedarno narkoba, gak usah tek singit-singit, nah, gak usah tek singidan-singidan. Yo, ono bener ya bos. Bapak nek wis kampung iku wis sepi. Yo. Awake dhewe ngedano leluasa. Wis gak ono warga sing ngeru. Nah. Iku maksudku iku berarti peredaran narkoba sing awakmu wong luri tak stok kudune kan tambah lancar. Yo, bener. Hasilnya tambah luwe akeh. Yo kudu memang. Nah, setorane yo kudu luwe akeh. Masalah iku beres, Bos. Beres. Yo. Jelas. Yo beres, Bos. Yo. Aku percaya. Yo. Nang awakmu wong loro. Wis pokoke yo apa-apa tak pasahno karo awakmu. Targete ya. Targete. Kabeh arek nom-noman sing nduk kampung kene kudu kok cekoki narkoba. Ojo sampe ana siji ae sing kliwat. Iki momen. Iki momen kejadian iki. Ae dhewe sok bebas lho yo. Gampang, Bos. Wis yo.
Tak tinggal sik, aku tak nang kampung sebelah. Wis prospek sing liyane ya. Oke. Yo wis. Geret, Bos. Ya apa, Bang? Ya masuk ya to. Wis tepai. Kampung sepi. Ha. Oh. Ya, awak dhewe leluasa. Iya. Iso tambah akeh olehe, ya. Wis pokoke lek iso. Ae dhewe nyetorno iku kudu iso lebih entek. Ya jelas. Mas Roy. Nak nek sendal iki malah tiba aku sampean. Iya. Dhewean ae, Bu. Ya ijen aku kate ndek warung kono lho. Kate ning warung? Iya. Oh, de ijen. Timbane aku ijenan sampean gak pengen ngeternak ta Mas Roy? Aku ae gelem tak terno. Sopo sing nawani? Lho, yo bee gelem tak terno. Wong iki yo foto-foto kancaku. Aku lho kan yo ditawani sampean. Justru aku iki nawani Mas Roy gak pengen ngeternakku ta. Baik. Oh iki. Lah ngene iku dimlan latu-latu ae. Wis. Aku ae ta. Lho, tambah ngeter Roy wis. Hah? Kak. Ya apa lek cap cip cup tapi tetep milih Mas Roy kok aku. Ya apa ngene iki? Ya apa, Mbak? Iki jalan ngeter aku ae. Yes, ya aku bukan yang lalekno kanca, ya toh. Wis toh, nek masalah itu kok tak. Ya. Oh. Eres, eh? Gampang, ya wis. Podho koncone yo. Nek ngono tak terisik ya. Ya wis. Ayo. Ya ayo. Wis ya aja iri lho ya. Ya. Tapi kok iso gak gelem ya aku lapo yo. Heran aku. Padha yo luwih ganteng teko aku. Wis wis. Tapi kira-kira lapo iki, Mang? Apa kok iso? Roy. Kok ket mau gak muncul-muncul. Lek ngono tak paranane ayo. Roy kok suwe men yo ket mau yo sok gak bali tante iki ket mau tante pe Ya aku koyo iki. Lha apa aku iki jawabmu iki? Wis menang.
wis kono gak usah ngono. Kowe kon budi aku sik tak delok sik. Ojo sik. Sik ta. Awakmu kan budale lho wis enak-enak. Gak percaya aku. Kok kowe awakmu bojoki gak? Iya budale tok enak-enakan tok kono kait buka kaos. Masalah raine gak karo-karuan iki lho. Kon nek gak percaya? Ya, biar ana bejo delok dhewe. Aku tak tinggal balik. Wis, gak percaya aku wis. Ya wis, gak percaya aku. Nek iku. Lek memangnya ayu koyo ngono. Wis. Wis mesti pot. Wis pojo iki. Wis gak percaya. Kok ngeyel iki. Wis, wis, aku tak tinggal sik yo. Yo. Ya wis. Duh. Wis tersare. Wong ayune koyo ngono dikira pocong. Wis, tak delok sik. Ane ya tenang no dhisik terus ngomong wah iki pisan wis pae iku sing alik kalem kalem ditoto dhisik ambane ana apa bos ngene bos ngomong ae dhewe kudu lerian iki bos iki beneran bos wedan dadi pocong temen bos sik ta kon ngomong ae dhewe kudu nglereni. Maksudmu ngelereni apa? Wis, ayo wis gak usah ngedang-ngedarno maneh, Bos. Wis. Iya, Bos. Wis. Ternyata sing diomongno wong-wong iku bener-bener apa jenenge? Arwah jidan dadi pocong temenan iki, Bos. Kon iki kok katut pengaruhe wong-wong kampung. Gak ono wong mati kok tangi maneh dadi pocong. Bener, Bos. Aku roh dhewe, Bos. Wis. Aku dhewe, Bos. Aku mrene njaluk jatahku ae. Aku tak pindah ning luar kota, Bos. Sampai nek gak percaya sikapku apa sampe nang kene wis. Kon njaluk jatah. Kate pindah nang luar kota. Berarti karepmu kon arepe lari teko tanggung jawab. Lho, gak, Bos. Aku gak lari teko tanggung jawabku. Lah maksudmu? Apa sing mbok perintahne ning aku kabeh tak laksanakno? Ya ancene kudu ngono. Tapi
aku ngurmati sampean, bos. Aku yo mau mati. Kon kok cik wedine yo yo. Gus, kok perkara ngono? Wis, gak kesuwen ya. Wis, aku sampean keinal. Ngene lho. Aku gak bakalan ngetokno dhuwit sepeser pun saiki lho. Setoranmu wingi-wingi lho mesti kurang tapi barang gak ono. Awak dhewe wis. Apa sing sampean ngomong wis tak laksanakno, Bos. Ya. Lah terus karo iki jatahku sampean kei. Suwe-suwe omonganmu lek tak rungok-rungokno tambah gak enak. Sampeyan iki kok Bos. Sampeyan iki jak omong enak-enakan gak iso. Ini jaluk bayaran gak kei. Kabeh wis tak korbanno kanggo sampeyan. Saiki sampeyan sak enake dhewe. Wis sak karep sampeyan. Wis, ayo saiki tinggal ae. Tapi dhuwit brene. Ayo dhuwit brene. Lek kon jalo dhuwit bangsat. Iya. Iki trimot. Kurang ajar. Jar-jarno tambah suwe tambah ngicak jas. Wis, saiki dadi batang tagak. Rasa kok. Masih oyo opo yo opo. Ono arek piro ae lek atik kate nglawan Randy. Gak bakal iso. Saudara Randy? Iya, Pak. Anda
Anda telah masuk daftar DPU kami. Karena Anda telah membunuh Wildan dan teman Anda. Tidak, Pak. Apa buktinya? Buktinya. Kalau sampean punya alibi seperti itu, buktinya apa? Ada buktinya. Kalau sampean enggak bisa membuktikan, jangan sembarang nuduh, Pak. Justru saya bisa nuntut balik nanti sampean. Pak Lurah membawa buktinya. Tunjukkan aja buktinya. Saya enggak bakalan takut. Ah, iki, Pak. Aku wis oleh hari. Ini kok. Anda kena pasar Klampis. Loh, kok pasar Klampis? Ya, lapo-lapo di pasar Klampis. Pasal berlapis pasar Klampis ini. Pasar Klampis. Sing enak iku pasar Turi. Polisi. Polisi kok pasar Klampis. Loh. Pasal berlapis. Oh iya, bener iki. Sampeyan gocek iku nah. Gak melayu. Oh iya. Gocek iku. Sik. Ih. Bojong temen tak duduk iki. Tapi mau tak demok iku oto, Bet. Oto. Oh. Nggo HP. Heh? Nggo HP. Sik, Pak. Iki kon ngomong awu-awu ngono lho. Awu-awu. Jelas iki. Sopo sih iki? Penasaran. Jelas iki duduk Wildan iki koyoke. Jelas. Tuh adike iki. Adike. Hah? Wah iki sopo ayo. Ngene. Ngene Pak Robert, Pak Lurah nggih. Niki nyenengane. Iki wis mau rekam. Wah iki gak iso ngomong tapi pinter. Pinter awakmu yo. Pinter arek iki. Berarti ono bukti nang kene. Heeh. Cek ta. Nanti wong bisik mesti tuli pasangane. Hah? Kok bajak ngomong kok ngerti. Ya kon keliru, kualik kon. Ya apa? Nek wong tuli ku mesti bisu, lek bisu gurung tentu tuli. Wah, kon gak tau bisu kon. Wah, iki. Wong bisu iku gurung tentu tuli. Tapi lek wong tuli ku mesti bisu soalnya gak iso ngrungokno apa-apa. Oh, ya. Iya. Udah apa? Hati kon iki mau ngerekam. Berarti awakmu sing selama iki dadi pocong iki. Oh, kandhani. Kak ono, aku penasaran iku. Kebentus kon niku. Sik ta. Lurah gak tepak blas iki. Ini Pak Robert, iki emang wis tak rencanakno, ya kan? Oh, gawe nah, ngusut. Gawe ngusut kematiane anak. Berarti iki ono nang kene iki. Heeh. Coba di puter. Loh, ndi iki suarane? Dikedekno. Dekno rek. Iki lha apa direkam kabeh iki? Mik. Ndi segi? Disor. Tadi bukti, ya HP ini sampein gowo, sampein gadekno. Pak polisi, buat bukti ya ini di kantor nanti. Ya. Berarti, sing mateni preman-preman loro iku mau ya awakmu. Si polisi takono ta sih, mosok ya aku sing takon sih. Sekarang ikut. Oh, modelmu. Alah. Iki le polisi ket mau keliru terus sih. Sampein ki pelosek kendi. Kecepir. Semampir. Ayo. Ki awakmu wis jelas nglanggar hukum. Bener iki cumbung, Pak. Moga Pak polisi dibawa digowo digobol. Digowo
digorbol. Gak ngomong gorbol. Ah, gak ngomong gorbol. Lah iya. Talinya pocong. Walah, berarti pengungkapan kasus pembunuhan ini mergo ana sing bangkit dari kubur. Lu gak ono sing muter. Terima kasih. Demikianlah persembahan dari Ludrukan Nom-Noman Caparek Surabaya. Lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Inilah yang bisa kami lakukan. Sak iso-isone, sak mampu-mampune. Mohon maaf apabila ada guyonan yang seloroh, ada guyonan yang kurang berkenan, yaitulah memang ludruk. Ludruk adalah mengangkat kehidupan masyarakat bawah, masyarakat kecil, itulah yang ada di masyarakat kita. Terima kasih untuk kehadirannya. Kami dari Luntas selalu menunggu kehadiran panjenengan semua untuk selalu menikmati sajian-sajian dari Ludrukan Nom-Noman Cap Arek Surabaya. Nantikan cerita-cerita Luntas yang lain, tentunya dengan gaya arek-arek nom-noman, dengan gaya komedi. Tadi iki mau Luntas itu memang enggak pernah ada latihan, semuanya skripnya begitu saja. Jadi mesti ono keliru-keliruwe dan pasti wake keliru-keliruwe. Itulah pembelajaran kita. Belajar kita memang dari situ. Jadi semua pemain ini langsung diplot jadi ini, jadi ini, jadi ini, hanya diberikan skrip saja, alur cerita saja, dan menentukan dialognya sendiri. Jadi kami mohon maaf, itu hanya upaya kami untuk tetap melestarikan ludruk, yang memang ludruk itu memang tidak bernaskah, tidak ada naskahnya, jadi pakai skrip. Kita memang dituntut untuk kreatif, dituntut untuk bisa membuat dialog sendiri, mengatur kata-kata sendiri sesuai dengan yang kita inginkan. Matur nuwun, sekali lagi terima kasih. Mudah-mudahan bisa memberikan hiburan alternatif. Terima kasih kepada Rumah Budaya Rakyat. Kemudian ada Smackdoor, Noto Suworo. Terus ada SMC, Kota FM. Juga ada hotel kita, juga ada rumah pangan kita, Metamorfosis, terus dulur-dulur ke Wabeh. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luntas berkarya tanpa batas. Monggo yang mau foto-fotoan kita berfoto-foto.